Mbak Prastiwi karo Compe. Ya. Ayo anak-anak TK. Ayo berdiri, tangan ke depan, ke samping, ke muka, dilipat. Oh, lagune Sekong Bob. Ayo. Oh, yeah. Ayo sesama orang kerdil jangan saling menghina ya. Ya napa iki? Iso nganu e. Iya. Iso kompak ayo. Jangan sekate-hati sama nyokap gue. Ini nyampe ini. Oh itu nyokapnya loh? Iya nyokap gue. Wow, kok kayak bebek kayak gitu. Iya. Piye kabare, Mak? Medun. Apik-apik no, piye? Medun. Medun ngendi? Medun kok ono. Tak kira medun panggung. Hah? Oh lah. Momone piye? Gusti Allah ngei awake dhewe kok dedeg kok mung semene ya, Mak. Wis ora apa-apa disyukuri, ora apa-apa. Sing nrimo. Nrimo. Ikhlas. Aku diniat terus nrimo. Iki anu abot. Apane? Mikir apa? Mbok dibecake. Iki abot ayo. Suara wis tuwa iki tipis suarane. Hah? Ya pek ya nduk. Sapa lah jenenge? Compe. Oh, Compe. Ora nganggo ka. Ora nganggo. Ya wong papek-papek. Dian. Ya, Compe kok. Panjure nyeluk Compe ya pek ya. Saidan ora. Ayo Liwong. Liwong. Apa iso, Mak? Nyanyi Liwong apa iso? Lho makmu ki. Wah, Liwong ki sembian sing gawe tenar lagu Liwong ki sapa? Penyanyi asline sapa? Sapa, Pak? Aku ora ngerti. Aku ki takon kowe aja. Sapa? Sadurunge kuwi Prastiwi wis njebloke dunia pendangdutan. Lah. Ora mantra-mantra ya, Pak. Kowe ngerti, mbokmu Prastiwi ki biyen nom-nomane pura wisata Jogja kae nek ora ana Prastiwi ora kebak penonton. Gembira loka ta? Lho kok gembira loka? Anggepe dheke munyok ya. Ya. Wis rong. Wis. Ya. Nendi? Ya ampun. Ya maju. Aja tiba lho yo. Ya maju. Aja ndak keglundung loro. Oh iya. Glundung ra iso. Mangga kanca-kanca. Nendi? Nang ngebom. Iyalah mamone yo piye? Piye to kok mau gemremeng iki niate ora kowe? Tak andane to, makmu ki mbiyen laire ki nyiji-nyiji. Oh to, dadi ceprot ki sikil sik. Iyalah. Mboten bareng sawak ngono to, Pak. Ora glundung ngono sirah sik. Bar kuwi glubak ngono weteng, kletik-kletik ngono tangan loro. Terus mbokne iki piye Lenata? Terus digathokke terus mung dadi semono kuwi. Iya ya. Ayo, dadi mangga. Joget ya. Heeh. Gak kayak ditotok-ditotok to iki. Ora. Ora usah gawe odo-odo kowe iki. Ora ngene nesi. Anyar anak antil isan. Iki atos iki nek iki. Wong anyar arep gleleng kok. Gleleng piye? Ora apa-apa wong dedeke padha kok ya.